ngojlok ning kayu kedinding yen ora wirang ning ndi awan pengene kesanding bae hari wong demen pengene sawenti awangan mamaku tamrin mimiku aja nglamun bedaning apa sewise oli sewijining wejangan syariat ajaran agama Islam sing den tibakaken marang kabeh sedulur para santri saking Rama Guru Syekh Abdul Mukti. Kesabaran timbul ning sejeroning ati ora bertindak adukan-adukan iri lan dengki seakan-akan adoh timbul sing sanubari. Mulane isun rasa bersyukur atas segala tuntunan pengajaran saking Rama